yen ditonton blegermu ki wong lanang ning ya kene jiwamu kaya wong pepinjungan sing gegede pangapuramu tutumraping Sukasrana ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke karo nepsune dhewe wis dadi sumpahe Suwandakni pancen bener sing dadi kandhamu aku anakmu Sukasrana ingkang siwanana ngarsamu ora liwat bektiku kunjuk ana pepada paduka Bapa Suwandakni ya Sukrasana ndak tampa gawe bombonging rasa diprayogakne anggenmu lungguh Sukasrana matur nuwun bepangrasa ora kurang prayoga anggenku Bapa aku arep takon karo Bapa Suwandakni kakangku mantli Ripalungguhan iki ana ngendi Bapa? Kakangmu Sumantri. Iya. Aku wis kangen banget wis pirang-pirang dina iki ora ketemu karo Kakang Mantli Bapa. Aku pengen ketemu karo kakangku sing bagus dhewe. Wonge nang endi Bapa? Sing gedhe pangapuramu ya Nggir Sukasrana. Pun Bapa ora pirsa Sumantri papane ana ngendi, Ripalungguhan iki manggon ana ngendi, pun Bapa ora ndungkap. Kowe aja ngapusi lho Bapa. Kowe aja ngapusi kowe iki jare pendhita. Pendhita ki mapane dipundi lan ditata, dipundi pangandikane, ditata ing reh solah bawane. Tumindak lan pakartimu, ucapmu iki kena nggih conto tumrape para anak-anakmu lan murid-muridmu. Kowe iki dadi guru kudu kena nggih conto. Yen dadi guru kowe engko elek, muridmu saya elek. Upamane kowe dadi guru nguyuh karo ngadeg, muridmu lenerokne mesti nguyuh karo mlayu tur nggih nulis pisan. Kowe aja nguyuh karo ngadeg, mungguing kesehatan wong nguyuh karo ngadeg ki apik, sing apik ki karo ndodhok ngono Bapak. Yen kowe karo ngadeg paribasane muridmu le nulis kuwi karo mlaku karo mlayu mesti iki mengko dadi ora becik mula kowe aja ngapusi aku Bapak. Kakang Mantri nang endi Bapak? Aku ora ngerti. Aku ya wis pirang-pirang dina iki ora ketemu karo Kakangmu Sumantri. Kowe ora ketemu karo Kakang Mantri? Ora ketemu. Kowe ora ngerti Kakang Mantri nang endi? Aku ora ngerti. Kowe wani sumpah? Kowe wani sumpah pocong kowe? Kowe aja ngapusi karo aku, Bapak. Kowe aja ngapusi. Nadyan kaya ngapa lan kepiye Kakang Mantri ki dulurku sing tak tresnani. Waton rasilak saka batinmu dina iki lak Kakang Mantri bar pamitan karo kowe arep budal ning Maespati, arep golek gawean ning kono swita karo ratu. Ya apa ora? Kowe tek ngapusi karo aku ki piye to karepmu, Bapak? Oh, anakku. Sukasrana. Kula putra ningsun sira iku wis wanci pisah jenenging wang ya kulineng arti becik sira ning praja anakku Nggir anakku Sukasrana anakku wong ganteng kowe anakku wong bagus sing ndak tresnani Sukasrana
Kowe aja ngece karo aku, Bapak. Kowe ngarane aku bagus, aku gantengi padha karo kowe ngenyek karo Sukasrana. Raiku wae kaya ngene, yen Kakang Mantri kae kowe ngarane aku bagus, kowe iki ngina karo aku. Sing bagus dudu lairmu nanging sing bagus batinmu. Kowe ngerti karo kahanan ingkang dumadi paribasan weruh sadurunge winarah. Kowe ngerti lamun tori palungguhan iki kakangmu Sumantri budal ning Maespati bakal swita ratu. Ya iya ning kenapa kowe kok dadak ngapusi mau tak takoni jare kok ora ngerti. Yen pancen ngerti kenapa kok dadak Sukasrana takon. Aku iki mau ngarep nguji kejujuranmu kok iki mau kok. Nyatane kowe ngapusi, kowe ra nudone Kakang Mantri ning endi, karepmu lak iki mau lak ngene aku ngerti lho, Bapak. Pamriye yen aku ora ngerti Kakang Mantri ning endi, men aku ora goleki Kakang Mantri, men aku ora nututi Kakang Mantri ning Maespati. Lak ngono to karepmu? Merga yen aku melu kakangku ning kutha, mengko mesti ngisin-ngisinke Kakang Mantri. Ing atase Kakang Mantri baguse kaya Bathara Kamajaya ditutne adike sing kaya Komodo. Mula aku ya ngerti, aku ya sadar lek raiku ki pancen rambejaji, ning aku ora tega, aku ora mentala. Kakang Mantri tetep tak tutke, tak jampangi, tak awat-awati saka kadohan. Yen nganti kebentusing tawang kasandunging rata, kapengkok Pancabaya cilik lara gedhe mati aku sing ora bakal lila. Mula kudu tak tutke, aku njaluk pamit karo kowe ya Bapak. Jagat Dewa Bathara. Ya ngger Sukasrana. Nyata lamun ta mutiara sing dadi rasamu, suci kang dadi atimu anggenmu tresna lair batin karo kakangmu Sumantri. Mara gagetutna kakangmu, awat-awatana kakangmu supaya ora nampa bebaya sing abot. Upamane ana bebaya ing marga kowe ya nulungana ya Sukasrana. Mesti wae ora isa kok kongkon mesti tak tulungi. Wis dadi sumpahi Sukasrana. Kakang Mantri aja lara, sing lara luwih becik aku wae. Kakang Mantri aja nganti mati, timbang Kakang Mantri mati luwih becik sing modar Sukasrana wae. Kuwi sumpahku bapakku, njaluk pamit Bapak. Ya sing ati-ati. Sing ati-ati Sukasrana.
pas lampahe Bambang Sukasrana ngambah Dirgantara. Datan gaeta lamun to lakune jinegat dening Kadik Dayan Linang buta ingkang cacahe pirang-pirang gegirisi wujute samya nyandhet ngajar marang Bambang Sukasrana ing tanpa dosa.
Tata Pandhawa tata Gatiwisaya Indriyaksasara Maruta Bawana bana marga ana Samirana lan warayang Pancabayu wisikan kulingan lima Ramrata Jayamrata gerbu tenaku Sayudamara sakethe wuri ambyaken kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati Kisanak kowe wong cirih getih wedi mati kowe ndak ajar kowe ndak pulasara parandene babar pisan ora males yen ditonton blegermu ki wong lanang ning ya kene jiwamu kaya wong pepinjungan sing gegede pangapuramu tutumraping Sukasrana ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke karo nepsune dhewe wis dadi sumpahe Sukasrana aku nang donya ki butuhe golek kanca golek dulur sing sak akeh-akeh merga dulur sing cacahe 1000 iki isih kurang mungsuh siji ki parandene kanggoku wis kakehan kejaba saka kuwi piwulang suci weda ingkang tinulis kae wis cetha saben-saben aku kowe maos kitab suci nindakake pangibadah mesti diwiwiti nyebut asmaning Gusti ingkang Maha Welas lan Maha Asih. Ukara kuwi mau lamun ta diringkes meneh mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih. Mula kang mangkono aku karo kowe iki kabeh makhluking Gusti ingkang nyipta jagat. Yen kepengin besok mati sampurna bisa tetunggalan karo pangeran carane ya kudu bisa ngestokake dawuhing Gusti ya kuwi nindakake welas lan asih ngipatake rasa serik ngipatake rasa memungsuhan ning uripe kudu ditanduri ngrembakane rasa welas asih karo apa wae karo sapa wae karo jagat saisine kabeh kudu ditresnani. Mula kang mangkono wong aku iki ra duwe perkara karo kowe, aku ra duwe dosa, ra duwe urusan karo kowe. Lah kok kowe ngerti-ngerti ngajar karo aku iki karepmu piye kuwi? Yen kowe isih ora trima bakal ngajar aku yen perlu mateni aku patenono. Aku lila legawa mati, waton atimu do seneng. Woi lah dalah iki sing tak goleki. Abang kawlagar manguwuh mungsuh minta lawan hanggrolir sing nabda kadyayun kalnubra Kanjeng jengandika ingkang kula padosi Kanjeng. Kowe kok nyeluk aku konjang Kanjeng iki kapan aku duwe abdi sing kelakuane kaya rai-raimu kuwi. Mboten ngoten kalilan matur. Para denawa utawi para buta-buta menika dumados saking aji Kanda Birawa sakmangke nembe pados pangayoman
badhe tetunggalan kalian piyayi ingkang tansah nengenaken dumateng kesabaran tur gelem prihatin gelem rekoso kanggo srana kamulyane bebrayan. Kowe Aji Candha Birawa inggih kula nedya swita dumateng paduka Raden. Aku ngerti watake Candha Birawa yen kowe golek juragan, kowe klakon melu juragan, yen juraganmu seneng mangan kowe mesti bakal luwe, ning yen juraganmu seneng prihatin kowe bakal wareg. Nggih pancen ngoten niku Candha Birawa. Pramila kula nderek jengandika, kula nderek jengandika, kula nderek jengandika. Kowe entuk melu aku, kowe entuk nyawiji karo Sukasrana, ning syarate aja ganggu lan nrimpet anggenku netepi dharma kautaman tetulung marang pepadaning urip. Inggih ngestakaken dawuh matur nuwun Raden.